Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bareng tetembungan kula bareng nomo dan bentul. Menika kula Raden Gembem. Bem. Damar mancung tinupet mau wis daturi suka parisuka. Ana Cak Kentong, ana Asari karo Pina lan uga ana anak kae. Kanji. Apa ora kelingan jaman semono aku babat alasana ing tanah Jawa. Wiwit Demak Bintara nganti Gunung Pati Ayam. Ing konone aku entuk cecala. Ji. Entuk nawala tiban. Dijaluki sabyantu marang pawongan dikongkon ruwat sengkalane putrane. Kados mekaten. Mula aku njaluk ego prati kelemu aku kudu kepiye, Bam? Kakang Pendul. Bab. Ingkang nandang pangruatan Nikola Ketyang ingkang sampun sepuh. Sepuh menika mboten ateges kok sepul yuswane. Ananging ugi bab kawruh. Monggo panjenengan kalian kula menika lak nggih tasih ketingal muda tumarana. Pancen bener. Yen to panjenengan ngarujuki menapa ingkang badhe kula aturaken. Pripun? Yen to panjenengan kalian kula menika nyelamur laku gantos jejuluk. Yen aturmu kaya ngono aku wis tanggape sasmita. Anjih. Wiwit dina iki kowe karo aku aja nganggo jeneng Raden, pentolan Raden tambah maneh. Anjih saene Nganggo jeneng Kaki Legek lan ini Legek. Bem. kaki legaya lan kula menika niki legaya. Kaki legaya. Yen to kados mekaten lak nggih sampun jumbo kalian kahanan. Heeh. Mbok menawi sak mangkene wonten kadang gesang rawuh wonten rompok panjenengan kalian kula lan nyuwun pitulungan badhe nandang pangruwatan lak nggih mboten ngujiwani. Lah ya wis pas wis trep mula ana tetembungan ing tanah Jawa kae ana tetembungan kaken-kaken lan ninen. Ninen anjing. Lah ngene ya Nini. Pripun Sabubare kula aku nylamar laku apa ora manuk prenjak gantri-gantri sak jaban. Saya esuk saya banter saben sore saya banter. San saya banter malah kapara menika glendang-glendang rawuh wonten rompok panjenengan kalian kula kaki legaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun sewu. Panjenengan menika paring asma sinten saking dusun pundi? Kok panjenengan kersa rawuh wonten rompokipun kula kalian garwa kula wigatosanipun menika napa nggih, Pak? Kula saking talangaturipun Bapak Tri Wahyu Nugroho dalah Ibu Aris Subiyanti ingkang mijil saking dusun Getas Perjaten Kecamatan Jati Kabupaten Kudus. Ingkang sepindah inggih menika badhe silaturahmi kaki legaya. Ingkang kaping kalih badhe hanetepi adatipun tiang sepuh inggih menika badhe nitipaken putranipun ingkang keparingan asma Naufal Wahyu Abgari Yafran, ingkang kaping kalih Naura Wahyu Almaira Sanum, ingkang kaping 3 Nausyad Wahyu Alia Alfarendra Zain. Nuwun sewu. Silaturahmi panjenengan kula tampi mugi-mugi dados sedherek ing sak mangkene. Nggih kaki legaya. Panjenengan ajeng pasrah putra panjenengan ketigonipun nggih. Nggih. Napa panjenengan sampun ikhlas lahir batas panjenengan, Pak? Ikhlas lahir batin. Ibu sampun ikhlas lahir batas panjenengan. Nggih, Kae coba nggih. dijak rene tahun ini. Panjenengan ampun waslan sumelang putra panjenengan badhe kula rengga kados putra kula piyambak. Nggih. Nuwun sewu. Tasih wonten pakaryan menapa sampun karambungan, Pak? Sampung cekap kaki legaya. Mbok menawa sampun cekap ajeng kondur sumangga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kang atas-atas. Kaki legaya. Dede lagi. Banget bungaya ati kula kaki legaya. Heeh. Sampun sawetara suwe panjenengan kalian kula anggenipun bebrayan. Boten duweni momongan. Kaya ngono. Dinten menika pinaringan momongan senajan to. Namung putra titipan ananging bakal kula gulawentah. Kula rengga kados anak kula piyambak.
kudune kaya mangkono putra sing kok antu-antu sing kok domo-domo. Anjir. Kowe nyuwun rina lan wengine marang Gusti kang gelar jagat saiki wis dadi kasunyatan. Anjir boten namung sawiji, nanging langsung telu lak ngoten to Kaki Legi. Dene lagi ya. Kula Sekawat putramu karak nandang lelilip. nggih. Bocah kang seret coba aku perutke janur sing ana pemungkuran kae. Bakal lak kolon-kolon jangkep putramu ini. Tak kedhamu Kaki Legi. Loh, Kaki Legi. nene lagi ya. Menapa menika ingkang panjenengan kersake? Janur kuning wonten gedung pusaka menika. Ora liya ya mung janur kuwi ya kuwi wujude ini. Anjir. Janur kae bakal lak kolon-kolon janggane putramu. Anjir Kaki Legi ya. Nene lagi ya. Kaki Legi. Sak sampunipun bocah sak telone menika panjenengan kalung ngarepi janur kuning. Oh. Lah kok pasaryane tansah cemplorot, tambah sumunar Kaki Legi ya. Kuwi ngono saka gedhe katiasane janur kuning kae. Cahya utawa nur sing temurun saka dhuwur kae. Anjir Kaki Legi ya. Nene lagi ya. Kula Kaki Legi. Iki ora aku mung gue sing ngamur laku. Nggih. Anakmu uga bakal ndak singkitke tak ganti jeneng supaya tangga teparo kae ora mangerteni. Anjir Kaki Legi ya. Kendang Naufal, Wahyu, Abkari, Zafran, Joko Jelagur. Naura, Wahyu, Almahira, Sanuk, Prawan Jelagur. Lan uga Nausat Wahyu, Alfa, Rendra, Zen, Joko Jelagur. Ini lagi Kaki Legi ya. sekawat sakjane rompok sing ana aku kelawan sliramu. Yen ana wae dipangan yen ora ana padha basa. Leres Kaki Legi. Yen to iki dina aku bakal butel ana kutha raja. Sliramu tak tinggal sakjane rompok apa ya wani ini? Kaki Legi. Nene legi ya. Amargi panjenengan menika kapolone keluarga. Oh. Ingkang kedah nyekapi kebutuhan sandang pangan lapapan. Mbok menawi tindak ngupadi rezeki kula nggih purun kemawon. Ananging kula nyuwun kanca rawang kagem jagi keselamatane bocah sak telune menika Kaki Legi ya. Nene legi ya. Kaki Legi Yen ya. aturmu kaya ngono aku wis tanggape sasmita. Anjir. Sekawet putramu kae lahir cengker ana ngalam donya. Kaya ora kae jenan duweni sedulur tua papat cacahe ning maujud badan halus. Kados mekaten. Upama iki dina tak cipta dadi badan kasar tak jaluk aja wedi ya ini. Nggih Kaki Legi ya, ngestakaken dawuh. Nger Supia Amarah Alama Mutmainah. Ini lagi ya. Kaki Legi. Ya iki wujuding seduluring tua anakmu si Joko Jelagur lan Prawan Jelagur. Anjir Kaki Legi. Iki coba ndak dangun ya ini. Nggih. Nger Nggih sumangga. Supiah Amarah Ulama lan Kebut Mainah. Sekawat kowe badan halus tak cipta badan kasar. Iki dina ora takone nak kamrak lungguh jinggrang celon tumpang paribasane. Ning kowe tak kongkon jaga. Bau kiwat nengene kadang manam uga dadi kanca rawane ini legaya apa ya sagol ger. Ini legaya. Kaki Legi.
Kiai. Selak kesoren anggonku budalan aku Raja. Sewang-sewan adum selamat aku njaluk pamit ini. Atos-atos kaki Kiai ya.
Tak tinggal sawetara gini pepungkuran. Anggun ku nyepak-nyepaki ukurapan kanggo putraku sak telune. Ya tak kira-kira cukup. Mula aku pengen mangan teni. Putriku sak koron lan putraku si Joko Jlegur kuwi. Lah kok malah kok sedulur papat. Banjur sedulurku anak kok ora ketok. Ana ning ndi sedulurmu anom le? Lah kok malah kowe padha tawang-tawang tangis. Iki gur takon. Nang ndi sedulurmu anom? Aku dene lagi nyepake ukuran kene ukuran wis cukup tak kabeh. Banjur saiki iki lagi kepengin mangerteni kahanane putri lan putraku kuwi. Kula matur ibune. Ingkang kawing wau kula njaga. Joko Jalagur dalah perawan jelagur. Pancen ya kaya ngono, lha kuwi kabeh rak ya wis dadi tanggung jawabmu sedulur papat. Kula tilem tansah sak riyepan. Banjur Wonten mendung ingkang pedhut saking lar leben. Barengi murjane Joko Jelagur dalah pelawan jelagur. Keki negeye. dadi perawan jelagur, masih Joko Jelagur kuwi ilang. Dewa Bathara. Kono kedadian sing kaya ngene iki. Tamu aku percaya marang kowe kabeh sedulur papat. Aku wis percaya yen kowe bisa jaga keselamatan putri lan putraku. Nanging ngopo? Kabeh aturmu nalika semono kuwi ra ono kasunyatane. Malah gampang temen anggonmu matur yen putri lan putraku kuwi ilang. Pancen yen ono kedadian sing kaya mengkene. Wong tuane tinda anu papan panggonan kene lan kepengin mangerteni putri lan putrane. Aku kudu usulan sing kepiye mutmainah. Sophia Amara. Halo Ama. Kowe kabeh mangerteni yen to putri lan putraku kuwi wis tak antu tekan. Wis tak tomo. Aku mung njaluk patulungan. Kowe kabeh bisa jaga keselamatane putra lan putriku nanging apa? Sampun ibune. Sampeyan ampun nangis malih. Kula ingkang sanggup mangke nampi duka wonten ing kagilegeyek. Ora mangerteni piye sajroning atiku. Ora mung kucimu. Nanging aku uga kelangan putra lan putriku kae mutmainah. Banjur yen kenapa duka? Apa ya putra lan
putriku kuwi bisa balik. Kula ingkang mangke tanggung jawab, Ibune. Tanggung jawab sing kepiye sing mok karepke Mutmainah. Lah wong Joko bocah telu wae kowe papat wae ora bisa. Nganti kecolongan ilang kaya mengkene Mutmainah. Ananging aku kelingan marang paulinge kaki lekir kala semono. Sadurunge tindar Kutaraja, kaki lekir maring pauling marang aku kelawan kowe kabeh. Entono bebaya nek kedadian ning papan panggonan kene. Lan aku kelawan kowe sedulur papat ora bisa muntas. Aku kudu nimbali asmane kaki lekir kaping 3. Kanthi kucuk bantala uga kaping 3. Bakal tak lakoni apa sing wis dadi pawelinge kaki lekir. Mula sedulur bapak, aku njaluk pitulungan marang kowe sepisan maneh. Tulung ewang-ewang ana ndedonga. Muga-muga kahanan iki enggal-enggal karampungan lan prawan Jagur sak loro telasi Joko Jagur enggal-enggal ketemu. Kaki lekir enggal-enggal kondur kaki lekir. Ini legaya aku sing bali ini. Kaki lekir. Kaki lekir. Panjenengan menapa mireng yen to kula menika nimbali asmane panjenengan kaki lekir. Saka rumangsaku kowe padha pating glembor pating jerit. Aku lumebu sakjane rompok wae rompok padha ratu mata. Banjur aku ora mangerteni anakmu sak telune mapan ana ngendi nini? Ini legeye. Saderengipun matur kula nyuwun agung ing pangapunten. Mbok menawi menapa ingkang badhe kula ngaturaken menika dados kuciwaning manah panjenengan kaki lekir. Ini legeye. Kaki lekir. Arep matur wae dadak njaluk pangapura. Kowe iki garwaku, donyaku ya bandaku. Coba matura kanthi gamblang bakal ndak rungokno nini. Anak ing kasunyatan menika boten kados panjenenganan kula kersaken kaki lekir. Panjenengan akletaken wonten pundi putra panjenengan menika. Prawan Jagur kekalih dalas Joko Jagur. Iya. Anake Nanging piye nini? putri menika aneh. Putra kuwi lah. Ini legeye. Kaki lekir. Jaga putra sak telune wae kowe ora bisa. Bocah kae bocah kang tak antu-antu. Sing tak domo-domo ora duweni putra, kepengin duweni putra. Ning iki dina bareng kedunungan putra telu cacahe, kowe njaga putra telu wae ora bisa. Kaki lekir. Nini legeye. Nyuwun agung ing pangapunten kaki lekir. Nini legeye yen to iki dina kowe lan aku tansah tutuh pinutuh. Ora bakal ana rampung kedadian sakjane rompok iki. Sliramu tak aturi munggah ana sanggar pamujan. Maminta marang Gusti kang gelar jagat supaya bisa baline putramu ning pangkonmu nini. Doaken dawuh kula bakal nuwun marang Gusti kang agung. Tak jaluk aja kendating donga. Ger. Kowe sak papate muni sago njaga bau kiwa tengene kadang mana. Nggih. Ning kasunyatan iki dina kadangmu murca wae kowe padha ora mangerteni. Mutmainah. Nggih, Pangkale Gayek. Kowe sing duweni aji ganda pangrasa lan panglimunan. Nggih. Kowe iso golek ana ngendi papan dununge kadang mana. Lan kowe Langguk. kabeh
Aja enak kabeh nak sakjane rombok pemantul aku nemut Pak Ina supaya bisa baline kadang mana-mana ing pengarepane kaki legek lanine legek. Sanggup bagi Ora rasa kesane iki ditinggal budala kerja bagus. Wila dalah supiyah amarah ulamalan kemut main. Kawuh kagile-geye. Sekawat kowe tak kongkon golek ya nang ngendi papan dununge kadang manom. Nggih. Ning iki dina kowe bali ngirit payaman kangge kirsi kaya mangkene mut mainah. Nggih. Apa kang dadi setyamu kerja bagus? Nggih kagile-geye. Injen pitok. Awangan ingkang nidra kadang kula ingkang Joko Jelagur telah perawan jelagur kagile-geye. Dadi kewan kangge kirsi kang nyidra kadang manom. Nggih, sekawat kowe sak papate batan halus. Nggih. Dina bakal ndak cipta dadi batan halus maneh. Nggih Kanggo kagile-geye. kekuatane jiwa ragane kadang manom merasa kesane iki dina enggal lebonane kerja bagus. Kawuh kagile-geye. Mandek satrio Tejo slaksana tejane wong anyar kadang kamludangga krikil malang kadone kerja bagus yen pancen sira isa tata jalma sapa kang dadi dasaranmu ya Wawongan nebaran kambuh marang aku. Tanah pulau Jawa iki ora ana loro, ora ana telu. Ngomong sawiji aku sing kena daran Sri Bathara Kala Glap Sayuta. Bali saka Yung Gedhe saka ngrip papan padunungan wae. wis jamak lumrah menungsa urip kon pinakon sak tengahing marga catur. Ya aku iki sing jeneng kaki legeyek kerja bagus. Aki legaya Ning baran. kente wis lali marang aku wis. Iya. Neng, kowe wis mesti wae ora lali marang suaraku. Iya. Rikala semono aku Degar Senopati agung ning kerajaan Majapahit jejuluk Raden Gembong Kamijoyo. Iya. Kadang panganku kebo sapi iki kang penjagal sapi tunggalane. Neng, wis kok beset. Wis ra nganggo jeneng Gembong Kamijoyo. Iya. Nanging nganggo jeneng Sri Bathara Kala Glap Sayuta. Kadang panganku mbok wenehi titise Bapa Adam lan Ibu Hawa sing nyandang Sukerta. Akeh 1,5,7 pamungkas. Iya. Aki legek. Ane baran. Aneng yo kene. Iki dino aku arep mlebu ning dinas pejatan kene. Iya. Ana pawongan sing jenenge Bapak Triwahyu Nugroho. Dalah Ibu Aris Tubiyanti kae. Pancen bener kerja bagus. Enak telu. Lanang wadon lanang sing kena darani bocah sendang japit pancuran. Aneng yo kene. Sak wis tak tadah kala mangsa. Ora gawe tentrem ayeme sak jroning bogar. Iya. Kaporo gawe sangsarane sak jroning bogar bang. Rasane panas. Pedis breh mewok kebabe kaki lebih. Glap Sayuta. Yen kowe takon apa sebabe sakwise kowe nadah kala mangsa putrane Bapak Triwahyu Nugroho sak keluarga kae ora ndadekake ayam tentreme sak jroning bogar bamu. Malah rasane panas pedes breh mergo kowe lali marang janjining kaki legeyek lan dene legeyek wis mono. Kowe kena nadah kala mangsa titi sing Bapa Adam Ibu Hawa sing nandang lali lan sing nandang sengkala. Mula wektu dina iki Bapak Triwahyu Nugroho kae wis eling ruwat sengkelane putrane. Bocah kae wis tak kalongi aji sangut kang wujud janur kuning. Pratandakake bocah kae bocah kang wis suci, ora duwe getek ciri apa wae mula Glap Sayuta. Wektu dina iki putraku entuk ya ndak jaluk, ora entuk ya ndak jaluk. Upama Glap Sayuta ngamuk bakal ndak sembadani gak bagus. Lagi legek. Ane baran. Sugih kendel bondo wani. Kowe wani njaluk putraku sak jroning bogar bang. Iya. Apa pawitanmu? Umpama iki dina Sri Bathara Kala Glap Sayuta
jaluk tetepisan minangka gandine putramu. Apa kisah gue minangkani? Gelap sayuta. Kaya enteng sinangga abot anggon munggulungake putraku. Waton donya wujud bakal ndak wujud apa kang dadi panjalukmu. Kowe njaluk Mas Pices Raja Brana busana sing geblar kaya waton siji. Aja mudune lintang lawan rembulan kae kerja bagus. Aki legi ya. Aku ra njaluk Mas Pices Raja Brana. Iya. Tumurune lawan lintang rembulan piye. Banjur Apa meneh gembebian. Rehne putramu ki raga sing kekancenan nyawa kepanjangan sukma. pancen bener. Minangka gandine raga sing kekancenan kepanjangan sukma. Iya. Sing nganggo sarwa seta kang aran pitik putih telu cacahe. Kuwi sing kapisan. Kakang kaloro. Sing kaloro beras telung fitrah bumbu paul satu kubik. Sing nganggo telu mori putih telung gedeg telung pengkal. Iya. Ora esuk ora sore. Yang kaki lagi saguh ngujudi penjara sini betara gelap sayuta. Putramu bakal tak lore. Ing ngarepe tak kandhakake waton donya ana wujud bakal ndak wujudi apa kang dadi panjaluk. Putraku kok ulungake esuk tak wujudi esuk, kok ulungake sore bakal ndak wujudi sore kerja bagus. Kaki lagi. Eneng paran. Aja kesuwen. Sakake putramu tak. Iya. Ngene gua kamu. Mundur petajakan tampanan. Tampanane kerja bagus. Nene legeye. Nene legeye. Cukup anggonmu memben semet dipaminta marang Gusti kang gelar jagat nini. Putramu wis bali ana ing pangarepanmu nene legeye. Tinggo sik but. Lah ketune tinggo sik. Nah. Kaki lagi. Nene legeye. Panjenengan nimbali kula menika amargi putri Ah, ah. sakloron lan putra si Joko Jelagur menika sampun kepanggih kaki Pancen legi. bener kaya ngono. Kaki legi. Nene legeye. Janjane menika putra sak telune menika panjenengan nemokake wonten pundi kaki legi. Bocah telu kae mau ditadah kala mangsa marang gelap sayuta kae. Betara kala gelap sayuta. Nganti aku ndadekke peperangan dhewekne duweni jejak bebono kanggo gantine putramu sak telune kae. Ananging menika lak nggih mboten napa-napa to. Dene no. Heeh, matrene Bud. Nah. Hop. Banget kangene atiku nggih matur suwun marang Gusti ingkang akarya jagat. Sak menika putra lan putri sakalihipun sampun kepanggih kaki legi. Damar mancung tinupet lelakon iki ya nini, aja ngasek wong atuane loro kaya mangerteni kaya ana kedadian kaya mangkene. Anjing menika namung wadi panjenengan kula boten bakal wonten sinten kemawon sing bakal mangertosi kaki legi. Kaya ngono nini lagi ye. Kaki legi. Sekawet putra lan putrimu kae bali ana panggonmu. Nggih. Apa kae ramireng manuk prenjak ganter-ganter sak jabane omah kae. San saya banten anggenipun ganten-ganten. Malah kapara menika klendang-klendang. Menapa panjenengan pangling sinten ingkang rawuh? Babar pisan ora pangling nini lagi ye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kula mboten pangling menika Bapak Triwayu Nugroho Ibu Ari Subianti nggih. Nggih kaki legi. Panjenengan kok tebih sanget melampah saking dusun Getas Pejaten kok mboten kados ngaten menika kagem napa, Pak? Ingkang sepindah badhe silaturahmi Nggih. kaping kalih badhe maringi bebungah utawi maringi kagem tetebusan putranipun ajeng disuwun kondur kaki legi. Nuwun sewu. Panjenengan paring bebungah minangka sedekah panjenengan. Nggih. Napa panjenengan sampun ikhlas lahir batas panjenengan? Ikhlas lahir batin. Ibu sampun ikhlas lahir batas panjenengan. Nah, Nggih. saya ditampani tahun ini kayak sajak kabotane. Matur nuwun kang tanpa puyan nggih Pak. Mugi-mugi Gusti Kang Maha Kuwasa ingkang bales Amin. kesaenan panjenengan. Amin. Saderengipun panjenengan ajak kondur putra lan putri panjenengan kula titip menika arupi janur kuning nggih. Nggih kaki legi.
Nun sewu. Janur menika deket teng ngandhapipun tilem genduk kali kenang Nggih. selami sepasar dinten. Nggih kaki legi ya. Nek sampun sepasar dinten monggo panjenengan bucal teng kali sing wonten toyane mili nggih. Nggih. Kanthi sesebutan Bismillahirrahmanirrahim. Aku ora ngguak janur, nanging aku ngguak singkalane anakku. Sebut asmane Fatihah kaping 3 lah. Niki mangke larung sak rasukane nggih, Pak. Nggih. Menika sampun dados putra lan putrinipun kaki legeyek lan ini legeyek kula Nggih. tambahi jimat asma Joko Jelaguran Prawan Jelagur. Kedah sepindah kagem jakapi syarat lan sarana monggo panjenengan timbali. Ger, anakku lanang, Naufal Wahyu Abkori Yafran, Joko Jelagur, Dalem, Pak. ayo tak jak Bali. Nggih. Kalih. Anakku nomor loro, Naura Wahyu Almahira Sanum, Perawan Jagur, Dalem. ayo tak jak balik. Nggih, Pak. Nomor 3. Nomor telu, Nausat Wahyu Alfarid Rajain, anakku nomor telu, Lanang Joko Jelagur, ayo tak jak balik. Dalem, Pak. Gantosan ibu sami kados bapak wau nggih. Ger anakku lanang Naufal Wahyu Abkori Zafran, Joko Jelagur, Dalem, Bu. ayo tak jak Bali. Nggih. Dok anakku wedok Naura Wahyu Almahira Sanum, Perawan Jelagur, Dalem, Bu. ayo tak jak Bali. Nggih. Ger anakku lanang Nausyad Wahyu Alfarindra Zain, Joko Jelagur, Dalem. ayo tak jak Bali. Nggih. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Menika sampun jakapi satan sarana kula mboten saged mangga ateges menika asli putra-putri panjenengan. Nggih kaki legi ya. Kula mboten saged nyangoni napa-napa namung saged nyangoni donga. Mugi-mugi dadosa putra ingkang saleh Amin. migunani marang nusa lan bangsa taat marang agama. Amin. Saged mikul dhuwur mendem jero derajatipun tiyang sepah kekalih nggih Pak. Monggo Amin. salim kalian Bapak Ibu nggih, monggo. Nun sewu. Tesih wonten pakaryan apa sampun karambungan, Pak? Sampun cekak kaki legi ya. Mbok menawi ajeng kondur sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Monggo. Monggo. Kaki legeye. Ini lagi. Sak sampunipun Bapak Triwayun Nugroho tela ibu menika kondur. Ah, ah. Lah kok nilaraken ember sak isine menika mangko werdi menapa kaki legeye? Ini lagi. Kaki legeye. Samu barang ning tanah Jawa kae duweni mau werdi. Nggih. Iki coba tak werdeke supaya tangga teparo sanak kadang kae mangerteni. Anje. Imbor ateges Bapak menika? Triwahyu Nugroho kae wis gembor-gemborake kajate anggenipun nyunatna putrane. Kados mekaten menika wonten isinipun beras kuning. Beras kuning Bapak Triwahyu Nugroho kae wis ngeneng-ngenengake sok kapan aku iso nyunatno anakku, iso ngruwat sengkalane anakku, iki dina wis kasunyatan. Nggih. Lah menika wonten wajib kaki legeye. Wis dadi kewajibane wong tuwa loro ana tetembungan anak polah bapa kepradan ini. Nggih lah kok wonten kembang setaman ugi menika mengko werdi menapa? Kembang setaman mugi-mugi Bapak Triwahyu Nugroho kae penayungan iman rezeki ingkang kathah halal dalah barokah. Amin. Lah kok wonten godhong-godhongan ugi kaki legeye. Godhong alang-alang apa-apa dalah godhong kluwe menika. Godhong alang-alang godhong apa-apa. Mugi-mugi kajatipun Bapak Triwahyu Nugroho kae mboten enten alangan setunggal rubeda punapa-punapa. Lan godhong kluweh mugi-mugi pinayungan luweh lebih rezeki kados toya kang milih kae kang pungkasan ana kupat rual. Bismillahirrahmanirrahim. Sinek-sinan para wali para nabi. Kaki danyang, nini danyang kedanyangan bersama ing tanah Jawi. Kaki danyang, nini danyang kedanyangan bersama ing dusun Getas Pejaten. Uga sinek-sinan sedulur papat Sopiah amarah aulaman manah. Sinek-sinan dinten 7 pekenan gangsal dumawah wonten dinten Selasa Kliwon. Kajatipun Bapak Triwahyu Nugroho ke sampun luar kersane Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Bathara Kala Gelap Sayu sing gedhe pangeprang marang kaki legek lan ini legek. Upama iki dina kaki legek lan ini legek njaluk sabiyantumu kaping pindho apa kowe sago ger? Aku kaki lega. Yen kaya mangkono jaganan reksanan griyane Bapak Triwayu Nugroho sakluwargake Rina lan sak wong iki. Upama ana bebaya ngelidu saka kidul kerja bagus. Tak oyak saka lor tak baleki ngidul. Saka lor, Tak oyak saka wetan tak baleki ngulon. saka kulon, Tak oyak saka wetan tak baleki ngulon. saka wetan. Tak oyak saka tak baleki ngidul. Bagus kiblat papat wis kok adepi. Upama panjalukmu tak ganti sarwa abang, Aku ora sudi nyawang. sarwa ireng, Ora sudi nglirik. sarwa lurik. Ora nglirik. Sing kok jaluk pitik putih mundur sak pecah bakal ndak ujuti kerja bagus. Bosak, sek tul. Purno sugeng kondur sugeng kepanggihan malih kalih keluarga ageng barongan Wahyu Majan Jaya sekali Jaya Jaya sak laminyo matur suwun wassalamualaikum
warahmatullahi wabarakatuh.